cinta papai kuku setengah hati kayak kene cari wong muka murah mamaku umpan tapi sendiri pakalur cari wong mamaku mamaku umpan sayang tapi sendiri lagi balik tukaran maning Mama Ida ribut penyantaran ularang ke maning dulu kadapani arep kawinan maning di babani lagi anyar maning kira aina duwe anak mati pikir pusing mati laki kumatani angger mari jalan mana normane rangga maning lurus ngabaran kawinan maning Mama Ida di babani dewe agini wayah ketiga terasa keningan zaman semana keguyunan berita lapor kabarnya Mama yang bos Gelora Buana selawase setia asih langkahnya Mama Eri janji masih Eri itu tinggal kenangan Mas Eri pamit Mama Eri orangnya maka Mama Eri orang duka bakal bisa Mama Eri orang duka Mama Eri bakal tinggal aku saat masih papa yang bisa kayak sampai kapan Kang Lurah setia ngedeni Kang Lurah cinta aku yang tok masih setia Mama Dede puja anakku yang orang pilihan kalau ucap janji bareng lorongan anakku yang papai angka mas kota papai angka bong tetapa jare emang papai angka bong tetapa mas kota papai jare emang
cari emak mamai bilang dia bukan bingung masih pujaan aku gantian tuan nanti mamai bilang terima mamai bilang terima mamai bilang terima sampai kapan aku gantinya mamai antri tiga kali sampai kapan aku setia gini rela korban cinta sing Cung, kacung, siapa jenengmu cung? Sebenarnya awakmu petekang-peteking mangan berabakan yang kayu aking. Iki tapa berata mesuraga ning sepinggir yang telaga ning wiwitan kesambi lempeng. Jenengmu siapa cung? Namine Sun Mulyono eyang. Oh, Mulyono dari sidaku. Dadi Mulyono iki awakmu iki bener-bener tekad ako nun arep belajar. Dadi dalang wayang golekku. Arep temenan da Indo-Indoan da dolanan tuh. Isun yaler sarpan belajar temen tinemen pengen dadi dalang wayang golek. Adi awakmu ki pakam beli sebenarnya dalang-dalang apa? Dalang-dalang apa sih makna neng dalang? Kudu paham makna neng dalang. Iya isun dereng paham makna neng dalang iku. Mboten ngartos mulane isun pengen belajar sabda guru ngilari wong kang pinter ilmu medalangan. Dalang-dalang iku yang medal piwulang. Wong dadi dalang iku waduh berat risikone sung. Dalang iku ya kaya guru, ya kaya resi, ya kaya begawan, ya kaya pendita. Sebab bengene dalang wayang iku ya Sunan Panggung, ya Sunan Kalijaga, ya para sunan. Wong kang nafsune wis nafsu tingkat kesempurnaan. Oh, nafsune wis nafsu kamila. Toli nyebaraken agama Islam nganggo alat dalang, nganggo alat wayang. Oh, wayang iku sebagai simbol-simbol ning jerone iku yang ngandung ilmu filsafat, ngandung filosofi, yang ngandung falsafah Jawa. Kudu bisa ngelakonane beli sekedar dalang wayange baik, beli sekedar bisa dongenge baik, yang bisa dongenge baik ngelakonane beli bisa lah. Akhlake ora bisa, pituture pinter, akhlake beli den lakoni mengkone kebendu. Ngepok ning awake dhewe. Sebab mengkone yen mati wis ning alam kelanggengan awakmu ditakoni maring Dat Kang Maha Suci perbuatane iku diamalaken tebeli. Apa kang diomongaken, apa kang diterangaken, apa kang den pituturi iku dilakoni beli. Yen beli dilakoni uripmu dalam kerugian. Kebendu maring Kang Maha Kuasa, Kang weruh awan lan bengine, Kang ora ilok ngantuk lan ora ilok turu.
ti catatika beamal mo. Aja bisa mituturan ni bae. Lakon wayang siya gampang. Ngomongnya pinter, lakon na ni beli. Kun ara ni dalang jarkoni, senajan ngajar orang lakoni. Kados makata na yang dados isu na pripun. Ya kudu temen tinaman ko. Apa sebabnya awak mo pengen dadi dalang wayang golek? Sebabnya apa? Karena dalang wayang golek iku ya hampir punah. Ari dalang wayang kulit si masih kata. Iya kecamatan ya masih wonten 3 sampai sekawan lan gangsal ya masih wonten. Tapi yang dalang wayang golek ya sampun punah. Contoh wayang golek sekarang ya lakasing lanjutaken. Wayang golek ning manggungan nembeana sing lanjutaken masih alih. Wayang golek ning junti embuh ana sing lanjutaken apa beli. Wayang golek ning tambi bengen bapak tua buyut isun ya lakasing lanjutaken. Yenang gadingan ya masih wonten putrane Bapak Warsan. Loh, tadi alasanmu iki arep nguri-uri, arep nguripi, arep nyukulaken, arep ngembangaken wayang golek. Ya kaki sih, ya ora keberatan ora apa, kuna masukan. Mung mengkenen, baka wong dadi dalang iku, ya kudu bisa bedar piwulang. Contohe, paham beli ning gunungan iku kang disebut kayon. Isun ya dereng paham. Ana gambar apa ba ning kayonku? Ning kana gambar gajah situ bondo. Ana gambar naga. Ana gambar ketek, ana gambar burung merak. Iku simbol yang nafsu. Mulanya kayon iku din sebute hayun. Hayun iku urip. Kaya mengkonon. Iku simbol yang nafsu. Mulanya wong arep medalangan iku wonten wa atawacana. Ning atawacana iku eka adidasa purwa. Paham beli eka adidasa purwa. Dereng terang. Eka adidasa purwa iku eka iku sewiji. Sewiji iku nerang nak ning dat kang tunggal siji ahad ya Gusti Allah. Adi tembunge linui ku ya maha, ya ku nerang nasipate Gusti Allah. Eka siwiji tunggal ahad. Nerang na Gusti Allah ora loro ora telu ya siji ya eka ya tunggal ya ahad. Adi linui maha kuasa Gusti Allah. Dasa iku 10 kang kalidasa iku sifat Gusti Allah kang 20. Urwa tembung yang kawitan wal awalu wal akhiru Gusti Allah iku lakasing nyiptakaken ku lakasing gawe jumeneng dewekan. Lho. Urwa tembung yang kawitan. Wiwit awit awal ya Gusti Allah wujud sampai akhir ya Gusti Allah wujud. Kaya mengkonon mau. Kelir gambaraken jagat alam semesta. Mulane ning wayang ana arane cempurit. Cempurit iku campurane urip. Mulane dalang ya ora kedeleng. Kun dalang iku simbol yang Tuhan. Tuhan ya ora kedeleng ko. Kaya makonon
Jadi kudu ngerti ning filsafateng wayang, kudu ngerti ning filosofine wayang, kudu ngerti ning falsafah wayang. Kaya mengkono. Jadi ora gampang. Kung dadi dalang kudu sekedar hafal dongeng. Kados mekaten mulane isune belajar medalangan. Kubung mlangku ning langit amboran si mega kuning nyawang gunung katone sugung nyawang segara ombak-ombakan kaya jagat milu nangisi kaya jagat milu bela sungkawaning sapa sudi titirian duduning mamai wilantri minangkane mamaku gadingan sempan paling boral Umi. mamaku gadingan mamai wilantri mamai wilantri mamaku gadingan Lagi rosa-rosa nih. minangkani sing hormati Rata-rata coba. Mama Wiranti aku gadingan dewe Mama Wiranti aku gadingan Mama Wiranti aku gadingan Mama Wiranti aku gadingan Mama Wiranti aku gadingan Mama Wiranti ngaturaken matur kesuwun Mama Wiranti aku gadingan kantun sing hormati aku opang aku anom opang aku bakar gading aku opang deh minangkane sing hormati aku opang deh sing hormati aku opang aku opang minangkane sing hormati aku anom opang aku anom opang katuraken matur kesuwun aku anom opang minangkane sing hormati aku mekara gading sembate Bapak Warajo sareng Dalan. sembate alasasi aku anom opang sareng Mama Erlina mamaku medek Mama Rasi Bapak Warajo sampun arisan Bapak Dede sing motor ijo Bapak Dede serang aku opang matur kesuwun hormati aku opang Dede serang Bapak Warajo gede wong mesti belong aja ning kulane wong mesti keloro dene nang kene Bapak Warajo Bapak Warajo iki Bapak Warajo wong mesti keloro Bapak Warajo sing hormati mamaku matur kesuwun mamaku Mama Erlina iki sareng Mama Rasi Ajay Rama sing proyek dewek Ajay Rama matur kesuwun sing proyek dewek Ajay Rama aja lali anak kemayu je kedik sareng Ajay Rama Mama Dedes Mama Fitriani kedik Papai Angga Papai Jagat Asap ngejrit
jadi kacung mulonyo nek kini ada teman-temanan kini cung belajar dadi dalang wayang golek. Wayang golek ikut tembung gogo tangga neng kelek. Ya kudu dibedati kudu cung. Kudu paham golek-golek ikut gogo tangga neng kelek. Tangga neng kelek wana susu. Ana susu ana dada. Sadurunge dada ana kolbu. Kudu dibedari. Kun ku ana maknane ana filsafate ku ning kono. Temenan dari kacuge tiga tahun belajar wayang golek dari dalang. Nggih yang isune bade temen tinemenan belajar dalang wayang golek. Nguri-uri wayang golek kang bade punah. Iyalah kamaning isun kang nerusaken. Waduh, temenan daden, wis gua angel kuno den, ruwet kuno. Waduh. Belajar filsafate, belajar gamelane, belajar ngomong karakter wayange, belajar merangaken wayang, belajar jogetaken wayang. Waduh, ruwet ka. Wis, aku belajar gamelan maya ning sanggar kula muda bae. Ning mamang watak masih sedulur yang kono ora. Oh, ya boleh. Wah, ning kidule buyut berenjeng. Ning mamang watak kula muda. Oh, bakal belajar gamelan. Oh dikit, kalau jaluk lagu ini ya. Sing jaluk lagu Bapak Haji Mantri Mudasir, baru Bapak Lebih Karyoto, Toli Mas Rakan sing Mundak Jaya, Toli Mas Nuryadi sing Sumber Kulon, lagu neja Kepalang Demen. Ayo, sedulur kabeh, lagune Kepalang Demen, den pirengaken lagune Kepalang Demen.
teman ulani sampeyan duh kawayang teman namun putus ning dalan sumedot rasane ati wong demen mari-mari arep ngomong kesuna blewani kuatir ora dengadeni wis kapalang deman ulani sampeyan sila oh kinawa rasa keterning pikiran ora ketemu sampeyan yen beli ketemu sadina bayangan kakoning mata rasa keterning pikiran ora ketemu sampeyan yen beli ketemu sadina bayangan kakoning mata kakang kurang demen sampeyan duh kepalang deman ulani sampeyan duh wayang teman namun putus ning dalan sumedot rasane ati wong demen mari-mari arep ngomong kesuna blewani kuatir ora dinadeni kapalang deman ulani sampeyan Sampai di sini dulu, sedulur, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.